Muni ana pesan khas kok aku ngancing. Nah. Nah. Ayo. Nek durasi serius tak kowe. Nek ora iso serius. Pak rampung nawe, Pak. Bela wira. Kurang banget Pak nang mikir. Terus ndake sisan. Sri uning tumekeng lah. Hei. Ki lho. Napa? Wah, kacau iyik kae. Oh iyik. Iki kanggo gamelan. Takkan dikusuma. Ini. Yo. Apa? Bareng.